Niki keraton sampean to? Yo. Wong ku ya wis tau rene kok. Anggen nek mbiyen ya ketok apik ning sajake kentekan biaya niki mboten. Bela. Cinuwun Darawati. Iya, Bagong. Wah, lah syukur. Kok betah manggon teng mriki? Iki nggone kadangku tuwa. Enggak, anggen ngerti kula. Darawati nek ping 10e apik-apik Darawati to. Kok sampean kok ya gelem ngoten lho teng mriki. Negara kok men diterpali kiwa tengen. Yo, yo wis ben, sak tutuk-tutukmu. Sak tutuk-tutukmu nggonmu ngina karo negarane Baladewa. Kok Prabu sabar. Yo, aku isih sabar. Nanging swantenipun kok rada soro. Lah piye nek ku arep ora kuat ngampet. Terpal yo terpal-terpalku dhewe. Ora ngile karo dapure Bagong. Kok Prabu sabar, sabar. Ayo kowe bali yo. Ah, wis ora guyu to. Guyu ndasmu kuwi. Aku nesu dianggep guyu iki. Ora mboten ajeng wangsul. Nek kula darang entuk pikanto wujuding kayu jati kencana, ora mingkat glandang nek kula tenan kowe bapak. Usmane jajalan iblis lanak ora nyono babar wis lek Semar Mentala. Monggo kudune Semar ngerti lambe ati ning Baladewa. Nuwun kowe krasa iki ora lahir batin ming kanggo nyoba karo karepane Kyai Semar. Lah kok Werkudara ndoyongke wreksa jati kencana ambruk tusuk karo ponokawan. Digeret karo kawula sakarang kacempel. Ye, Semar, balik ke Semar. Apa Prabu? Jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Koro Kresna. Kula wonten maring ngadhawuh Koko Prabu. Durung nganti rampung Syadi nggone paring pangandikan sartanipun Kakang. Munjuk atur ngarsaning kakangku Taruna ing Darawati. Lah kok ora pangling iki sowane ponokawan mongko jangkep telu cacahe. Lho kok sito iki ponokawan telu cacahe metu yahe niki gara-gara apa piye iki? Koko Prabu. Nggih. Ponokawan sowan menika saking paningal kula kok mboten perkawis wigatosipun menapa menika mboten. Lho. Kok ora perkara wigatine apa kuwi? Yai Kresna nggone maca kahanan iki kanthi paningal batin miturut jadi piye? Menika panggasah pangungkal tumraping paduka Kanjeng Koko Prabu. Kasaranipun menika pacoban tumrap panjenengan. Lho, pacoban tumrap aku ngopo? Koko Prabu kula wau sampun sagah. Tumindak menapa? Aku wis saguh kudu ngegungake gedene kesabaranku. Nah, menika dados panyoba tumraping panjenengan. Menawi paduka saged sabar ngadepi ponokawan tiga menika. Tegesipun maduka kasembadan anggenipun gadahi watak sabar. Nanging menawi boten saged sabar menika mangke panjenengan anggenipun paring pangandikan badhe sagah ginakaken watak sabar cabaring damel. Wah. Monggo ponokawan menika menawi sampun sowan ketiganipun menika mangke nuwun sewu pokalipun mawarni-warni. Sok ora ditata krama, sok sakarepe dhewe. Lah menika nyobi dhateng kesabaranipun maduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging tumrap kula malah ngremenaken. Lho, nyenengke bab apa? Ngendikanipun Koko Prabu menika dipun pireng dening Gusti. Dasarmu apa kok apa kang dadi ucapku dimidhangetke dening panguwasaning Gusti? Ketitik Gusti sampun nutusan dhateng para ponokawan supados nyobi dhateng kesabaranipun Nata Mandura. Wah, jagat Dewa Batur. Yo. Tak bagekke ponokawan. Inggih, ngatos-atos kok Prabu. Yo. Garing Bodhorarjo sapraptamu. Lho niki, amit pasang kali mantap bit tinebene ing londone dumawaing tawang towang. Lenepatno ing tulak manuk keparang kula kanthi sembah. Sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka lan winantu ing suka Basuki sowan kula sinuwun. Ndak tampa gawe gedhene ngatiku. Alah dalah.
apa sing dikentikake Kyai Kresna ora kababar dadi kasunyatan. Gareng matur kanthi tata krama lan unggah-ungguh ingkang ganep. Malah gawe bombong penggaling pun Kakang Kresna. Inggih, menika nembe gareng. Petro Podorarjo sak pratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng den bekti kula kunjuk sinuwun. Yo, Petro tak tampa prayogane nggon mulungguh. Nun inggih sanget anggen kalu ndadosaken jimat. Tru. Iki Mandura apa? Kok elek? Lho. Kraton kok ngene kok elek. Kraton apa pendapane rung dadi ngene kok. Kok ngene kok kraton kraton Mandura kok jajare jaratang. Jagat Dewa Batara. Koko Prabu enget. Iya wis ora apa-apa. Nek karo Ngamarta ya ada ya terus. Ya wis ben kowe iki meneng ta gong nek mireng Ndara Baladewa marai nesu. Ngamarta kae iki lantene marmer. Iki kok ming plesteran. Ming diaci terus digarit nganggo paku men. Men kaya tegel. Wis men ta gong nengke wae. Wis rasah digagas, rasah sok nyacak. Dampare lho, Tru. Dampare. Dampare ngopo dampare? Nek Ngamarta Ndarawati ae gading. Ha iya. Kuwi ketoke ming sungu. Ha iya. Ya wis men ra apa-apa ora. Sabar kok Prabu, sabar. Ponokawan Bagong Podorarjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng. Bekti kula katur nggih, Den. Yo, tak tampa pangestuku tampan ana. Sangat anggen kawula dadosaken jimat paripen dayana ing kasantosan. Niki kraton sampeyan to? Yo. Wong ku ya wis tau rene kok. Anggen nek mbiyen ya ketok apik ning sajake kentekan biaya niki mboten. Ratu pendanaane wis cupet niki ketoke nggih. Yo, sasakarmu Bagong sakarmu. Sabar kok Prabu sabar. Sabar. Yo Kresna aku elingno terus lho. Tak ngamuntap atiku weruh kanane Bagong. Wah, ayo wis. Ha iki piye iki nek ngene iki? Ya wis men togong kuwi rasah di. Nek Ngamarta kae iki lagi teko deg ngono iki langsung es teh. Iki sket mawok tanpa ana sing metu e. Aku ngingok ajange Pragota iki ya mangan ning ndok bebek separo. Ha iya. Kene nek dong ngingu bebek iki apa? Bebeke silite ana silete ya, Tru. Pangemura. Ndoke metu separo-separo langsung e. Mbah ya wis semen kowe iki ya. Koko Prabu sabar. Koko Prabu dipun siram mawi tirtaning kesabaran. Iya. Nek ae arep belajar sabar malah ketekan kere-kere. Lagu krungu kowe kemropo apa meneh sing duwe omah. Ora. Ponokaman Gareng Podorarjo sapratamu. Sinuwun Darawati lenggah wonten mriki. Iya Nala Gareng. Nun nggih, bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampan ana. Nun nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat paripih. Ponokan Petruk Podorarjo, pangestunipun Ndara Kresna wilujeng. Bekti kula kunjuk. Bagong Podorarjo. Kowe lah. Sinuwun Darawati. Iya, Bagong. Wah, lah syukur. Kok betah manggon teng mriki? Iki nggone kadangku tuwa. Enggak, nggih ngerti kula. Darawati lah ping 10e apik-apik Darawati to. Kok sampean kok ya gelem ngoten lho teng mriki. Negara kok meh diterpali kiwa tengen. Ning ngono wae iki negarane kakangku Bagong. Nggih. Ya wis ben sak tutuk-tutukmu. Sak tutuk-tutukmu nggon mung ngina karo negarane Baladewa. Koko Prabu sabar. Ya, aku isih sabar. Anging swantenipun kok rada soro. Lah piye rekku arep ora kuat ngampet. Terpal ya terpalku dhewe. Ora ngile karo dapure Bagong. Koko Prabu sabar. Hmm,
Prakuto, wonten dawuh banyu putih. Nggih. Gampil. Lah menika ujaranipun ra tasih to. Prayogakno ya Bagong. Nggih, kaya do betan ngen ya. Ambune ya, Tru, ya ambune ya. Heeh. Mbok ra banget-banget lemu jontrot karo Ndara Balatrima to ya, Gong. Ono kawan Garing Pondorarjo. Ndara Setyaki Wilujeng. Petruk Pondo Becik. Ndara Setyaki Wilujeng. Bagong Pondo Becik. Ndara Setyaki Wilujeng. Ampun mriko-mriko ndak podanan. Iya. Kali nek tak wawan iki toke troco ni. Iya. Ratu Gong Binathara kok ketrocoan. Sabar kok Prabu sabar. Sabar. Iya. Prayoga no Bagong. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Galeng bodho becik. Nggih. Ndara Patih Pragoto wilujeng bagi kula katur Ndara Patih. Petro Pondorarjo. Ndara Patih Pragoto wilujeng bekti kula kunjuk Ndara Patih. Haha, Bagong padha slamet le. Pengajunipun Ndara Patih Pragoto iki, iki sumbere nang iki. Iki sebagai wakil ratu kok ora tau makarya, ora tau dandani negarane ratu gustine. Apa dhewe ya ora isin ya, Tru? Oh, aja ngono, Bagong. Aku ki bendak dina makarya. Nek nek ora ana dawuh ya ora bakal aku makarya. Engko ndak nampa dukaning Sri Prabu Baladewa. Ha iya ning kudune ditata ora asak penake dhewe. Ya, ya sanane kaya ngene rasane dinoko. Ngene Sri Prabu Duka. Nolo Garing wonten dawuh. Kowe ingkang tak keparengake matur. Nun inggih. Petro karo Bagong menengo, aja saur manuk enggal cekat-ceket. Oh nggih, Petro. Meneng lho, Tru. Bagong meneng aku sing ditimbali Sinuwun Mandura. Yo. Wigatine apa kowe sowan? Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing ngangka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging dapur dipun utus dening Bapak Semar. Lho, bapakmu utusan karo kowe. Nggih. Nggih kali Petro, kali kula, nggih kali Bagong. Kali kula barang ora meng gareng, Cok. Ya, iya. Iya, menengo. Wis Gong meneng Gong, wis mulai ketoke rada ora kuat kok bebeda. Kowe iki senengane nek ning gone wong kok mesti ngaso ngono lho, mbok ngurmasani omahmu kaya ngono. Kowe iki nyacati karo wong-wong. Omong onamu iki ditegel apa piye? Weh, lah ra mlebu kowe. Nang ruang tamu tak keramik. Aku anakmu metu kok isi kile isih blethokan. Meng siji keramike. Aku meng siji iki. Meng nggone tandar kepit. Ndak gelimpang, anak komplit ya ora kuat. Iki lagi golek dana. Iki ngapusi mubeng desa. Tak apusi tak nggo gawe padasan. Dosa lho kok ngono iku. Orang entuk suwarga nek wani ngapusi wong-wong Karang Pradesan njaluki dana ning sing tok mengatasnamakan tempat ibadah ngono kuwi ora apik. Oke ngono, Tru. Ya wis ben rasa-rasa melu-melu. Pripun iki? Kose lagi nyemut udud. Oh nggih. Sak banjure piye, Garek? Ha iki selajengipun bapak niku estunipun rak gadah damel. Loh, bapakmu duwe gawe. Lho kok sik bapakmu duwe gawe apa nol Garek? Bapak niku ayo etak-etake supaya dinggo iso dinggo kumpul karo warga dusun niku yasa pendopo. Bapakmu yasa pendopo? Nggih. Lumayan wong ya entuk tanah wakaf. Lumayan gede nggih, 16 kali pinten kula rapate odong. Niku bapak niku yasa pendopo. Ning ya kendalane niku werna-werna. Karang wong ya wong akeh niku ora ya ora iso di dadekke wong 5, dadekke wong 6. Yo, pancen bener. Nggih. Wong arep kaya ngapa bapak niku ya ngerehke wong pirang-pirang. Dadi ya bapak niku ya kaya pangareping para kawula. Yo. Pun do setuju kabeh. Ning bareng tekane ngendon ya ana sing gelem kerja bakti, ana sing ora. Yo. Ana sing
duwe penemu pendopo kuwi apike nggo ngapa sesuk ya urung ana keterangane. Ana sing gawe pendopo nggo ngapa. Ngono kuwi ya werna-werna. Karang pikirane piye akeh menika nek gedhatek iki siji do ora gelem do angel. Ngesuwi wong lima wae angel ra jama apa meneh ngesuwi wong sak desa, wong sak pedusunan. Yo, aku ngerti. Nggih. Pokoke werna-werna lah. Werna-werna. Ning saka bapak niku pancen duwe niat gandeng karang kadempel. Niku wis di wenehi titel desa budaya. Siji. Iso pas to. Mula nek njaluk lakon iku kudu pas ngenten iki, kulo iso ngerti kabeh. Siji, wis dinehi titel desa budaya kuwi terus aja kok ming meneng wae. Ning desamu kuwi eneng apa? Budayane kepiye? Maju apa ora? Lah nek ora maju ya ming titel tok. Karang kadempel desa budaya, budayane nggo napa? Budayane ora berkembang kok desa budaya. Mila niki mbutuhke sayuk rukun tetunggalan manunggal warga pedusunan Karang Kadempel supaya nguripke kabudayan tinggalane nenek moyang sarana digulawentah enten pendopo pendapane bapak niku dudu teke bapak dhewe ning niku teke masyarakat. Niku tak ing para kawula, mula ayo bareng-bareng, uyung-uyung anyeng kuyung supaya pendawa niki ndang dadi ndang iso digunakake dening para masyarakat kumpulan. Rasane dadak ngesuk-suk omahe Pak Dukuh, rasane dadak ngesuk-suk omahe wong sing jembar. Ning cukup ning pendopo. Ana rapat. Rasane dadak golek gon sing jembar. Engko nek ana sing duwe omah jembar terus ditekani, anu nggih Pak, nyuwun ngampil daleme. Monggo-monggo nek sekalian sak anu suguhane. Nah, padune memang ora gelem ragat. Mboten. Nek enten pendopo ngenten iki rapat pertemuan, terus enten pentas napa-napa, disengkuyung bareng, napa-napa disengkuyung bareng, sitik mboko sitik mengko suwe-suwe dadi akeh. Mboten. Yo bener kuwi. Nggih. Mergo niki nggene wiyai akeh, wis diparingi tanah wakaf, digunakake sing sak api-apike, aja sing maringi dadi gelo. Tiwas tak nehi tanah jembare semono kok ming ora kanggo gawe. Ha niku mengke sing do peparing ya terus jeleh. Terus semah. Ngoten. Wis diparingi kanggo masyarakat ya digunakake sing sak api-apike, digunakake sing sak becik-becike. Dinggo dinahi pendopo, terus dinggo budaya. Lho, ya jatilan, ya ketoprakan. Monggo nek sing jeneng budaya niku iso ngumpulke wong pirang-pirang. Ketoprakan niku bapak-bapak do ketoprakan dadi siji latihan ketoprak song sing maune duwe rasa mangkel dadi latihan ketoprak dadi rukun dadi akrab. Panganten niku dipikir kalih masyarakat sak Karang Kadempel kalih bapak. Ngoten. Ning kok pendak-pendak ajeng dibangun kok ora dadi-dadi. Lah mbok menawa syaraté kurang. Syarat niku pun komplit. Syarat niku pun komplit. Lho, lah terus duwite sing go bangun pendopo saking para Pandhawa mriki niku mriki niku meneng kenggonan ngoten lho saking para Pandhawa diparingi duit niki ya karo masyarakat oke ana sing kok nyambut gawe ya mah ngono wis didum bae dumdas matos wong duit go bangun pendopo kok ditum iya ana sing penemu ana werna-werna karang penemune wong akeh kok tukoke iki wae dipangan bareng-bareng badokan digedhek-gedhekke. Ha iya. Anten niku. Lah terus bapak niku maneka ngersani Gusti Kang Maha Nasa. Nek ngendi? Teng jaratan ngarep pendopo. Teng jaban jaratan niku ora wonten gundukan lemah niku karo bapak ditunggoni pendak malam Jumat kliwon. Dinteni untuk wangsit apa ora. Ah, bareng dikandani tangga teparo niku carian genji. Dudu sarean wae bapak kleru terus pindah jero, ngoten lho. Manekung Puja Brata ngersaning Gusti. Jarine ana syarat seranane, ning ki aja digondeli banget-banget kok dadi golek syarat. Iki ming lakon wayang. Iya. Soale mungkin nek enten sing percaya, wo berarti pendopo kae kudu digoleke iki mboten iki ming lakon wayang mboten sah. Perlu pendopo niki bakal dadi nek gotong royong sayuk rukun bebarengan tunggalan manunggal. Lho. Manunggal tunggal cipta rasa lan karsane kabeh masyarakat neca iso nggunakake pendopo iki. Ngoten mawon prasane ngoten mawon. Lho iki iso gunane akeh banget lho. Nek ana piyayi sing nuwun sewu, kula mboten kok ngarani mboten. Nek ana piyayi sing nuwun sewu daleme kurang cukup, daleme kurang
gedhe mongko duwe gawe mantu lho iso nggunakke pendopo iki. Dipikir sampai situ. Ngoten, jangka panjang ke depannya, aja jangka pendek. Nah, ngono ya rek. Oh, bareng bar mangan oli cangkeme lunyu kene aja. Oli matamu ora. Ono wong tuwa omongan kok dire bar mangan oli, mangan oli. Kowe iki do meneng ora usah entuk ngendi karo Ndara Balatri, aku tak matur sing sak cetha cethane. Anggere kowe dikongkon bapak Petruk karo Bagong tok kongkon bapak mesti dawe geger. Petruk karo Bagong tok kongkon bapak nendi? Njaluk apa nyilih apa mesti gawe geger. Nek ana aku rak rembunge apik to, tata krama ya. Mas, wong dasar aku ya nganggo nilai tuwa. Yo. Yo. Elek. Yo, sak banjure piye? Bapak niku entuk wangsit. Seko dewa jarene. Lintu wangsit dek kapan? Mboten ngerti kula ya orang ngetutke bapak le topo broto le prihatin kok. Pendopone bapak niku iso rancak wewangunane waton dodo besine. Dodo besi. Dodo besi niku kedah saking wujudipun inggih menika kayu utawi werksa jati kencana ingkang gandanipun arum. Monggo bapak paring dawuh. Kayu jati utawa wit jati kencana sing gandane arum kuwi tukule wonten ing astana Gada Madana, papan pesaranipun pepunden Mandura. Ngaten? Lah, sowan kula menika, kula nyuwun idi palilahipun Sinten Prabu Mandura. Kula nyuwun idi palilah paring ana palilah wreksa jati ingkang tukul wonten ing pasarean Astana Gada Madana ingkang wujudipun kayu jati kencana gandanipun arum inggih namung setunggal menika badhe dipun suwun dening bapak. Nek upama dituku niku pinten regane? Nek upama diparingke lung, ngoten malah matur nuwun, merga niki ora kepentingane bapak. Ning niki kepentingane masyarakat sak pedukuhan Karang Kadempel. Mekaten kemawon. Cekap atur kula nyuwun samudra pangasam wonten pating ngatur. Kula nyuwun nyadong dawuh tinipun Sinten Prabu Mandura. Bab perkawis anggen paduka kagungan wewengkon Astana Gada Madana menika wreksa jati kencana ingkang gandanipun arum ing mapan wonten ing Astana Gada Madana ingkang ageng menika badhe kula beto wonten ing Karang Kadempel dipun dadosaken dodo besi. Monggo bapak pun kula elekke lho. Pak, nek kira-kira nek diganti nganggo dadane sapa-sapa gelem ora, Pak? Kok sikut lambemu lho, Nak. Mboten purune. Pun kula kei gambare iki lho, Pak, dadane tonjo. Iki nggo dodo bersisi, Pak, aku. Bapak mboten purun. Iki rada ora gedhe ning atos kula ngoten. Menengo to, Gong, iki ora. Tak ajar modar kowe, ora. Bapak nggih mboten purun, ngoten. Iki apa piye, Pak? Lho, iki lho, semene lho, Pak, lho. Iki medun aku ya ngono. Medun-medun dengkulmu. Ngoten. Niku ya mboten purun ya. Wis tak tawani nggone Gareng, nggone Petruk, nggone aku dhewe ya. Ya ora gelem kok. Nggone Gareng iki jan nggo dodo besi tonjo lho nang ngono. Ngembruki ndasmu yo ana. Wah, dodo besi apa dak? Dodo besi iki sing kayu neng tengah diukir neng nggon pendopo jenenge dodo besi. Ya iki do digoleki karo wong-wong. Nek ukirane apik, ukirane becik. Wah, top kuwi jatine ya jati ampuh. Monggo sinuwun, Pratri paring pangandikan. Presno, kula wonten maring adawu. Piye? Ih, nun sewu kok Prabu. Kedadipun penggalih, namung kula ngemotaken sampun ngantos duka. Menawi ngantos duka, panjenengan mboten saged ginakaken kesabaran ingkang sampun panjenengan dawuhaken piyambak. Jagat Dewa Batur jagat Pangestu Koro. Nolo Garing. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe Wangsulana, nggih, pripun? Kowe iki wis tuwa to? Mpun no. Wis 80 luweh kula niki. Lah kudune kowe kuwi iso gagas. Selagine Baladewa wae ora weruh. Dek kapan kayu jati kencana sing tuku ning Astana Gada Madana kae ditandur lan sapa ingkang nandur? Miturut godhake akeh, miturut dongeng
kain yang nandur ya kuwi Kanjeng Eyang Kunti bojo. Mongko nalika semono aku durung lahir, aku durung urip ana ngalam Padang. Kae lak dateke pusaka, kae tak tego pengeling-eling tinggalan ning wong tuaku, tinggalan ning leluhurku. Ana ing negara Mandura. Lah kok dadi arep dijaluk karo bapakmu iki apa tegese aku bakal nglilakake tinggalan ning wong tuaku ingkang wujud tetanduran ya kuwi werksa kayu jati kencana kae. Nuwun sewu, kula rak sampun matur ta. Pas ya entuk, dijoli napa-napa ya entuk. Bapak niku siap teng omah. Niki kula wis digawani tabungan. Kale bapak ning isine mung 200. Kayu jati kok rega 200 iki dadi apa? Monggo kayu jati kencana. Kuwi paling orae sirahmu nggo ijol kuwi ra lunas lho. Weh. Ngapa? Wah, ayo larang tenan kuwi, larang tenan. Mila nyuwun sewu, paripaksa kula radi meksa nyaipun Sri Prabu Mandura. Pareng mboten pareng kula menika kudu entuk gawe. Ngaten mawon. Nek upama kula mipril utawa kula menika mecok pang sing rada gedhe. Wong nika kayu jatine nggih nek dirangkul wong 80 ora cakup to nika iso. Dipangan ya iki ming dayane kok ya. 80 ora cakup. Mestine pang dhuwur niku wonten sing gedhe lah niku kula suwun supaya kula bali entuk karya. Nek kula bali ora entuk karya, ha kula dukani karo bapak. Nek nganti kula didukani karo bapak kula isin karo tangga teparo. Mula pinimbangane kula wingi iki sowan ora entuk gawe, saniki kula nganu mawon rembuke rada meksa. Lho, rembuk kula rada meksa piye? Rembuk kula rada meksa. Nek Sinuwun Mandura mboten ngeparengaken, nyuwun pangapunten kula ngruda paripeksa. Nek Sinuwun Prabu Mandura maringaken, kula ngaturaken panuwun ing tandha pindhan. Dene ora, nuwun sewu, kula wis wong telu niki, mula bapak wau ngendika, wong telu sisan. Nek Sinuwun Mandura ora ngeparengake, mangsa borong nggon mentuk gawe iso mbayang wujuding kayu jati kencana. Ngoten. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundara. Andir. Ong. Idep nyomang oloncok. Wadanani rombranang. Kaya kembang wurawari sinabet omrang segedeng. Sinabet omrang segedeng bel medal tahanani. Wah, panus maning jajalanat. Suker taning bawana iblis lanat. Wah, laming derajate gareng kok apa bakal meksa marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Eh, Nala Galeng. Ingkang satemene aku wis wegah yen to aku mubal babaleng karep songku. Nanging gandeng kowe derajate ing ponakawan jontrot marang ucaping Baladewa. Kowe jontrot marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe bakal wani meksa karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo, saiki yen panjenengan meksa karo Nata Mandura, piye carane kowe bakal meksa marang Ratu Mandura Prabu Baladewa? Iya, Truk. Jireh orang. Kowe ngopo mau petakilan ning arep bareng diketak? Ayo, piye carane nggon arep meksa Nata Mandura Prabu Baladewa? Lah kok mundur iki ngopo? Mripate abang. Cajake duka tenan. Nala Galeng, wonten dawuh. Balen ana ucapmu, hm? Balen ana ucapmu. Kowe arep meksa Ratu Mandura, iya. Kowe arep jihad karo Ratu Mandura, iya. Mundur. Mundur. Kong ora kae keker lho. Wong kok digetak wong wedi. Bali ana ning kandungane mbokmu. Ayo wong karo ratu aku ki ming ponakawan ming wong loro saudon telu saurupan aku ki ming kawula. Nuwun sewu kula wakile gareng Mas. Mas opo? Anu sinuwun. Nyuwun pangapunten, sampean wau ngendika pripun? Aku ora butuh karo sapa-sapa, nek butuh karo Nala Galeng. Nun sewu, Galeng niku kakang kula. Galeng niku aja tok digetak sampean, Galeng niku digetak bojone wae kepuyuh ngenggon kok. Aku digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa genah lirip, genah jire. Genah wedi Nala Galeng. Nek sampean ajeng getak mang getak Bagong.
manggetak pono kawan Bagong kersane pripun? Kowe arep ngrebut karo pujuting kayu jati kencono sing mapan ing Astana Gandamadana. Niku dibutuhke bapak, ora ana kayu jati liyane. Mboten iso niku syarat. Gong sabar, sabar apa wadake? Aku nang omah do wedi kabeh karo aku. Mergo kowe ngleleng. Ora, mergane aku tan tau edan. Engko nek kumat, ha iya. Aku digetak nang kene sampe nake dhewe ora. Bapak meng arep nyuwun niku, bapak meng arep njaluk. Tur saniki kula tak takon karo sampean. Arep takon opo? Sampean niku apa lali karo napa sing ditindakke bapak? Lelabuhane bapak karo Prabu Baladewa niku sampean napa lali? Bapak niku ora ketang sithik tau labuh tumraping negara Mandura, tau labuh tumraping Prabu Baladewa. Tau labuh karo Ratu Ndarawati. Aja kok sampean bapak, sampean Prabu Basudewa. Tahu dilabui karo bapak. Aja kok Prabu Basudewa, Prabu Kunti Bojo, Mbah sampean sing jarane nandur kayu jati kencana niku ya tahu dilabui karo bapak. Ngoten. Dadi bapak niku duwe hak, duwe wewenang nyuwun karo sampean. Monggo sing disuwun dudu wujuding brana picis, dudu wujuding bandha donya, ming wujuding kayu jati. Paham ora we? Meneng aja. Iya. Amut ndasmu. Iya. Iya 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 iya. Aku nek ngene iki tenan aku yakin. Kok Kang Slupan ngarepan kuwi kaya ora iso sembuh. Piye? Arepe. Meng jaluki kayu jati ya sampean ra eta. Mengko ta ijoli kayu randu. Ah kayu randu ki empuk iku. Ngono. Meng sithik mawon, gareng wis matur. Nek ora entuk ditegor, ora entuk diperanggal utawa dipok ngisor, niku ajeng njaluk pange sing gedhe. Pang sing gedhe dikecok, go mulih, go ngeneng-nengi Semar. Aku sampean malah ngunang-unangke gareng-gareng kowe muni piye? Gareng niku lalen. Bar omong niku napa sing domongke niku lali kok takoni glo nganti pucet. Merangen yo nek. Heeh. Niku nganti lara. Nek gareng lara gedene tekaning pati sapa sing kelangan? Meng digetak Ratu Mandura lho. Kula ora trima. Ayo bali. Nun, bali. Kok ora usah dadak melu-melu perkara iki. Gareng Petruk Bagong bali, aja netangi kamurkaning Baladewa. Bali. Bali yo, Gong. Eh, bali. Iya tunggalane pengecut. Cokak kok. Kok cokak? Pengecut. Pengecut. Amang diunake bali. Aja nek rong disangoni. Oh, alah ya njur njaluk duit ora. Bali pripun? Kowe bali matur karo bapakmu Semar. Nek jati kencana sing mapan nang Astana Gandamadana ora entuk dijaluk sapa wae. Kowe pusakaning Baladewa. Nek kula bali matur karo bapak, Pak. Kayu jati kencana ora entuk dijaluk niku bapak mesti nangis. Mergo bapak gawe pendopo niku ora nggo kepentingane bapak, ning dinggo kepentingane masyarakat. Masyarakat. Masyarakat supaya iso tumpul. Kumpul. Kumpul teng pendopo nyawijikake tekad sayo rukun rukancane. Yuk, terus tinggal mulih yo iki ngomong. Ya omong wis ngawur ya suwe-suwe. Aku suwe-suwe kok jelek ora. Umpamane bapak niku pengen nglumpukke masyarakat niku terus teng pendopo nek pendapane dadi. Pendopo niku milik bersama. Kaya bojone Gareng. Dasmu. Milik bersama. Dadi sampean niku mbok yo sing ikhlas to, Den. Kudu pripun wis to? Kula manut bali. Kowe gelem bali ora? Kowe aja netangi marang kamurkaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Yen ora gelem bali apa kae kira-kira ponakan iki ana sing kuat nadai alugoro. Iki Gong, iki ayo mulai le. Ayo mulai iki nek Nata Mandura wis ngendika ngene iki. Engko nek mak slonong. Ya jawab bali-bali yo. Iya. Kowe nang kene. Nang kene wae.
Areng apa? Areng ngrasake alugoro. Modar tenan kowe. Modar iki agungane sing gawe urip. Kowe aja percaya karo pusaka. Pusaka iki ampuh iso mateni karo kowe. Rong karuan, Tru. Pati uripe manusa iki gumantung karo sing gawe urip. Nek Gusti ngeparengake aku mati nang kene tanpa ditamani nenggala, aku modar romong iki mau iso modar. Ngono. Ning nek Bagong kuwi diparengake isih urip 1000 taun lagi, arep dikroncok gaman, aku ora bakal mati. Kono aja bali. Aja mule kok ngrasake nenggala. Ayo, Tru. Mulai ra mule ngretos kae. Kowe ra bali tenan, Gong. Ora. Ora mule. Are dandani terpal. Oh iya. Kok teng slawir kaya ora rajin. Ayo kowe bali yo. Ah, wis-wis ra guyu to. Guyu ndasmu kuwi. Aku nesu dianggep guyu iki. Pokoke mboten ajeng wangsul. Nek kula dereng entuk pikanto wujuding kayu jati kencana, ora mikir nek glandang nang kula tenan kowe bae. Sepisan Kakang Prabu sampun jugar anggenipun alampah tarak broto anggungaken dhateng kesabaran. Wah. Kresna, aku ora kuat ditetangi kamurkanku dening Panakawan. Nek Gareng wis iso dielikke, Petro iso dielikke, lambareng Bagong iki gunemane sapenake dhewe. Kaya ora nganggo pikiran le ngecolake ukara nang ngarepe Baladewa. Ora weruh yen to Baladewa ki ratu nang negara Mandura. Guneman karo wong gedibal, guneman karo wong loro saudan telu saurupan. Aku rumangsa isin padha karo aku diasorake derajate dening Bagong. Inggih, namung sedaya menika atode tumraping Wang Mahanasa. Lan menawi kula dipun marangaken munjuk atur, mbok inggih ya Kakang Prabu. Menawi dipun aturaken Panakawan menika leres Panakawan Semar menika sampun ageng lelabetanipun tumrap negari Mandura. Malah labuh-labetipun Nyai Semar menika mboten namung dengan dateng jengan tika piyambak, nanging kalangan Kanjeng Rama lan Kanjeng Eyang. Kakang Semar menika sampun labuh-labet. Kula kinten menawi namung perkawis weksa jati kencana kemawon menika mboten perkawis ingkang abot. Tumrap aku abot. Liripun ngados pundi? Siji, kuwi tukul ana ing pasareaning pepundenku. Ya kuwi wong matu aku. Lan Eyangku, Kanjeng Eyang pundi bojo lan Kanjeng Rama Basudewa. Reksa jati kencana kuwi biyen nek ora keru caritane ditemokake dening Kanjeng Eyang kuwi bojo. Kuwi biyen tukulane ana ing sakisoring sela papan pelengganing Prabu Ramawijaya nggone Medhar Hastabrata. Kelawan adine ya kuwi Raden Barata duk nalika arep sengkake luhur ning negara Ngayodya. Jati kuwi diopeni dening Kanjeng Eyang kuwi bojo tumuli ditandur ana ing Astana Gadamadana. Lah saiki wis pirang puluh taun yuswane. Yen perlu wis atusan taun. Mula ora aneh yen to jati kuwi katon gedhe ngrembuyung ngayomi marang Astana Gadamadana. Nadyan dituku nganggo apa wae nadyan dijoli nganggo negara ora bakal tak paringake. Nah ngaten Kakang Prabu mboten ngeparengaken Kyai Semar inggih menika ngrubuhaken reksa jati kencana ing mapan wonten ing Astana Gadamadana. Ora. Nah ngaten Kakang Prabu sampun damel kogel manahipun Kyai Semar. Malah sak mangke kula nuwun sewu. Panakawan menika kula apal pambeganipun lho. Menawi ngantos mangke Bagong nglimpe lajeng beto kampak panjenengan boten mangertos, ngertos-ngertos kayu jati cal kados pundi? Walah dalah, pragoto Panakawan kae. Jagan ana aja nganti nyolong kayu jati pasra beto. Kresna, wong maring adawu tak jaluk aja nganti bali dhisik ning Ndarawati. Siadya aja kundur dhisik. Oh inggih, kemarin pun maduka Kanjeng Kakang Prabu ngenteni arsi Panakawan ingko babaring lelakon piye. Miturut saking pamrayogi kula, sak mangke Kakang Prabu kedah ikhlas. Kakang Prabu kedah ikhlas. Nyuwun mapunten.
Mboten ateges kula menika ngojo-ojo ilang kula mboten bebantu dhateng Kiai Semar. Nanging ponakawan menika mboten nate atur dura. Menapa ing dipunaturaken menika jumbuh kaliyan ngendikanipun Kiai Semar Badranaya. Ponakawan Gareng Petruk Bagong menika sampun kulina ati lati lan pakarti menika nyawiji. Yo. Mangke menawi Kanjeng Gusti Prabu sampun ngiklasaken tartemtu badhe pikantuk liru. Ijol tegese wujud kayu jati sanes nanging liru wujuding kanugrahan sampun to pitados kalian menapa ing dipuntindakaken Kyai Semar. Kadang kala kanugrahan menika kedah mawi pangorbanan ingkang awrat. Menawi paduka Kanjeng Gusti Prabu menika ngiklasaken pangorbanan menika kanthi ikhlas, menika mangke Gusti badhe paring liru wujuding kanugrahan. Yen nganti aku entuk dukane ing padha Semare nang Astana Gadamadana. Nyuwun pangapunten, mboten wonten jamak limrahipun. Sinten kemawon ingkang sampun pinundhut dhateng panguwasanipun Gusti menika lajeng gesang malih. Menika mboten wonten kadonyan kaliyan luka baka menika sampun benten. Ngono ya, Kresna. Inggih. Lah terus Gandeng sampun kelampah praguta kadhawan sepados. Ngerangket dateng purpono kawan, Koko Prabu kedah medal jawi. Iya, iya. Koko Prabu medal jawi. Lajeng sak mangke Koko Prabu keparengo amenggak dateng purpono kawan, kersanipun kados pundi. Ora lega rasane nganti kuyon kayu juk mau. Dudu Kakang Semar dhewe. Ingkang wani ngrubuhake mau, kayu jati kencana. Yen to Semar dhewe ingkang ngrubuhake kayu jati kencana pun Kakang bakal ikhlas. Lah, kantun paring dawuh dhateng Purpono kawan, supados Kyai Semar kadawan rawuh wonten ing Mandura. Ngono. Inggih. Yo. Yen to pancen kaya mono pun Kakang manut. Kresna, kula wonten paring dawuh. Tak kanthi manjing jroning kedhaton negara ing Mandura. Kembul Andrawina karo pun Kakang bareng lan Mbak Yumerawati. Oh inggih, ngestaken dawuh. Setyaki, wonten dawuh. Tunggunan jaba yen ana gegeran antaraning praguta karo para kawan aja mbok nengke wae nanging pisan bakal ana dawuh saka Koko Prabu Mandura. Dhi ngestaken dawuh. Menawi dados dawuh paduka badhe kula candhika jimat kaya wis ora ana dawuh maneh. Setyaki aku njaluk tulung babarno pisan bubano kampung Dosebo. Nono ngestaken dawuh yen pamit madal pasilan. Sing adat aja kaya bocah cilik Dimas Garbo Ruji. Purna gatining pananggilan. Sana tuas aku dun kedatuan jeluk sangking gambaran itu nongin apit gambaran gading kadirangkan sangganing perumban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngambil upacaran yang keparapun kawis tinggal saking Mandura tindak nyurusti Noroto lamun kantah tan sakatong sesanti kamulyani. Sidam karing bawono langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra berkencang waruda yang mak pong bu bolong kali cede sapa sing gawe pun apa di sawetawis lenggah wonten ing Bali Martiyo Kundha Manik Kakang Resi ingkang sekawit para Jawata para Durandara katingal ayem ayem tentrem nanging dumadakan wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing awiyat menika saking dayanipun menapa Kakang Narada kekilapan menapa di Pramesti Bathara Guru dangu babakan gara-gara ing tumanduk wonten ing Suralaya jerjengan dika menika dados panguwasanipun Kayuwangen jengan dika menika dados ratnalindraning Kayuwangen nanging teka namung babakan gara-gara kemawon paduka nyuwun priksa dhateng raka ing sithik pangudal-udal Kakang Narada pun api panjenengan menika kami tuan ing Kayuwangen panjenengan menika sesepuh ing Kayuwangen menawi Kakang Resi utawi menawi kula wantun hang rumiyini nglangkai purba wasesaning pujangganing Kayuwangen dosa menapa ing badhe kula sandhang Kakang Narada alah inggih menawi telo mekaten tumunten kula badhe munjuk atur gara-gara ing tumanduk wonten ing Suralaya dinten sak mangke menika dipun sababaken dhateng polah tingkahipun para panakawan inggih menika atmajanipun Semar Badranaya atmajanipun Kyai Semar
Ingkang sowan dhateng negaring Mandura badhe nyuwun wujudipun inggih menika kreksa kayu jati kencana mapan wonten ing Astana Gadamadana. Kreksa kayu jati kencana dipun suwun dening Kyai Semar. Inggih. Sababipun menapa dene Kakang Semar badhe nyuwun kreksa jati kencana menika, Kakang? Ah. Mboten sanes kejawen namung nuruti dhateng pamotaipun para kawula, anggenipun para kawula kepengin sanget andarbeni papan kinarya kekelempakan ing para kawula sak bradusunan Karang Kadempel. Mila lajeng gumregut gumregah penggalipun Kyai Nayantaka inggih Kakang Semar. Hambangun pendhapi ing mapan wonten ing Karang Kadempel di mekaten Kakang. Ewa semanten sampun dipun wangun wangsa wangsul gagar wigar tenantuk karya. Tumunten nalika semanten Kyai Semar paring dawuh dhateng atmajanipun supados sowan wonten negaring Mandura ing wigatos badhe inggih menika nyuwun wujudipun wreksa kayu jati kencana. Ing menika dados dodo besinipun pendhapi ing badhe kapangun dening Kyai Semar Badranaya. Mekaten Kakang. Ah inggih. Namung gumun kula ing atasipun polahipun para panakawan ala Gareng Petruk Bagong anggenipun nyuwun wujudipun wreksa jati kencana la kok saged adamel gara-gara ing tumanduk wonten ing kayiwangan menika werdinipun kados pundi? Kula caosi priksa Kakang. Menawi wreksa jati kencana ing mapan wonten ing Astana Gadamadana menika mboten sak lamak ing kajeng jati. Sabab menika umuripun sampun mangabad-abad. Tukulipun wreksa jati kencana menika katondo nalika Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya hamejang Asta Brata dhateng kadhangipun Taruna inggih menika pun Raden Barata. Supados lenggah wonten ing negari Ngayudya anyarengi tukuling wreksa jati kencana ing mapan wonten ing Sela ing mapan wonten telenging Astana Gadamadana Kakang. Mila nadyan wujuding wreksa menika gedhe dayanipun mila boten aneh menawi adamel gara-gara ing tumanduk wonten ing kayiwangan Suralaya namung tumrap petanganipun ingkang rayipun Bathara Guru menapa ingkang dipun gayuh dening Kyai Semar menika sampun nerak pacak nerajang perbatang ing atasipun namung wujuding pendhapi padusunan kemawon tekon dadak kanthi mawi syarat wontenipun kajeng kayu jati kencana ingkang mapan wonten ing telenging Astana Gadamadana. Kula nuwun sewu Kakang. Nadyan sejatosipun ripaduka pun manik moyo legetaning manah kula ugi mboten nayugyani menawi tingkah lampahipun Kyai Semar kados mekaten menika. Ah, kamangka nalika semanten nalendring Mandura Prabu Baladewa utusan dhateng sangya para panakawan. Dawuh supados menawi Semar mbetahaken wujuding wreksa jati kencana ing mapan Astana Gadamadana, Kyai Semar piyambak ing kedah sowan wonten negari Mandura. Saking panginten kula, menawi Kyai Semar rawuh piyambak wonten negari ing Mandura, tanwande wreksa kayu jati kencana menika badhe gampang anggenipun dipun rubuhaken dening Kyai Semar. Sabab miturut kula lho, Di, yaswanipun inggih menika wreksa kayu jati kencana kaliyan Semar menika dereng wonten menapa menapanipun langkung sepuh Kakang Nayantaka, Di. Menawi kula mekaten kula ingkang badhe damel srana supados kajeng menika mboten saghetipun rubuhaken dening Kyai Semar. Ah, sananipun. Kula ingkang badhe tumedhak wonten ing Madyapada mapan wonten negari Mandura. Kula badhe mapan wonten ing kajeng kayu utawi wreksa jati kencana. Menawi kula sampun mapan wonten ing telenging wreksa jati kencana tan wurunga mboten wonten gegaman ingkang wantun tumama wonten ing kajeng jati kencana satemah mboten saged dipun rubaken Kakang Rata. Ah, dalah menika mangke kriwikan dadi grojekan dadi. Menika perkawisipun titah nanging panjenengan sampun ngantos tumut-tumut perkawis menika. Menawi mboten ngenten Kyai Semar Badranaya badhe saya nerak pacak nerajang perbatang. Ing atasipun namung derajatipun panakawan lah kok mekaten gegayuhanipun. Ah, mangke malah wonten dukanipun Kyai Nayantaka. Kula ingkang badhe tanggul perkawisipun Kakang Rata. Ah, menawi ngaten kula semangga kening nlada tunggak waru godhong dadak. Tekesipun Rata mboten metu-metu, mboten melu garap. Mboten melu-melu lan mboten melu garap.
Inggih Kakang Rodo. Nah itulah mengatur kula semanggaken. Kula nyuwun pamit manjing negari Mandura. Kula semanggaken di ngatas-atas budi. Kakang Semar. Nggih. Kula ingkang sowan jumbo kan ngendika sampeyan. Kula dhewe sing arep ngadepi napa sing bakal kelakon. Nek wreksa jati kencana kula boyo wonten ing Karang Kadempel. Setemene aku ora nilakake. Nanging gandeng adreng panyuning Kyai Semar. Mangsa borong nanging ana bobol bara tinelakon aja kowe sambat karo Baladewa. Nggih, mengke ajeng kula tanggung. Aku uga bakal rewang karo Semar Badranaya. Ya, Werkudara sakarmu. Bunga Prabu kula iki badhe rencang dateng Kakang Semar Janaka sakarmu. Nah, yen nek ngopo-opo aja padha sambat Baladewa, ora niat Baladewa nglara pake sira katelune kabeh marang jurangking kasangsaran. Sampun kelilan. Tak lilani Kyai Semar. Koko Prabu semunipun boten lahir batin Kresna. Bola bali aku wis kandha, bola bali aku wis ngandani karo adikku Lanang Durawati. Yen to wreksa jati kencana kuwi kinarya pengayoman pasaryane Kanjeng Rama. Lah kok dadi Kakang Semar Mentala, Koko Prabu. Menika mbok menawi sampun pinesti kedah mekaten jantraning gesang wreksa jati kencana. Mila Koko Prabu kedah lahir batos sanggenipun ngiklas maringaken. Ya, sakarepmu nggon mungarani. Nanging atiku kogel kagelan yen to Kyai Semar Mentala ngrubuhake wreksa kencana jati kencana. Iye, kula semanggaken. Gugur anggraning arga Gorokorita kagiri-giri orek bumi prakembita padula mangambak-ambak lesus war pinusus. Semar wis dililani karo Baladewa kakangku. Wah, wujuding wreksa ingkang kliwat saka ukuran gedhene ora umum. Sampeyan duwe kekuatan Tirta Rasa Kunda. Nek sampeyan pun watek wujuding Tirta Rasa Kunda, wuwuh kekuatan sampeyan dadi sewu gajah ngamuk. Manggunake supaya iso dijebol digawa teng Karang Kadempel dadi syarat srana kelakon penjanganipun ing adipun Semar. Wah, menengo broke kayu jati kencana. Doyongke supaya gampang gone ngembrokake. Lah kok dadi ana geni ingkang ngobar gedene ora jamak. Wah, panas neng awakku. Wah, ora pati nduga mono. Wah, mamundur teh. Mareka den prayitna semurire semurire seka bali titiyane gandayane ing ora sebaene
sing tunggu lah kok ampuhe ora damak. Kula jawab ya ora wangsul lan kula gunake srana kebatinan ya ora wangsul lan ah kula lebonane kayu jati gedene semene niki Ndara. Larto saking kudha sang kuru kula yen namo dosa sang sri ara apa ta ora lidhok ujaring wong daplok aku ki ya tilas dewa aku ki ya mbiyen dewa dadi iso mlebu ning kayu watu ora mung wujuding dewa Semar ya iso mlebu ning kayu watu karepmu piye Manikmaya Kyai Semar kakang Semar kula sampun boten badhe kelas menawi werksa jati kencana menika kakang semaring keng betahaken jalaran sak mangke badhe cinadhang kinarya gantos ompak ing kayiwangan Suralaya ah kowe iki pancen sarak kowe iki pancen sarak iki aku mbutuhake kula iki betahaken aku sing mbutuhake kula iki betahaken kowe aja wangkal karo wong tua lho njaluk piye kowe kula nderek Kyai Semar Badranaya Manikmaya Ismaya aja kaya ngono Laruto saking godha sang kuru kula yen namo dosa sang sri kula nyuwun pangapunten Bu Kulun Bu Kulun kula nyuwun pangapunten ya ulun ngerti lamun guru uga mbutuhake Semar uga mbutuhake nanging aja padha pasulayan Manikmaya wonten dawuh sayekti ulun ingkang wis miji marang Basuketi ya si Kunti bojo ingkang abadan sukma lan wis kawetu ature Kunti bojo lan panjenengan ulun lamun werksa jati kencana ingkang ngayomi pasareaning Kunti bojo lan sak turun-turune wis ngikhlasake dadi darbe ing Semar Badranaya ya dadi darbe ing Sismaya kinarya saracrana wangunang pendopo ning karang kadempel mula Manikmaya kita kudu ngalah besok ana wahyaning mangsa kala dhewe nggon kita bakal entuk ijol werksa jati kencana inggih pukul nistaken dawuh bali lan kayangan kelan panjenengan ulun nggih Manikmaya sing tunggu pun kula jawab. Wis beres saniki pun entuk lilahe. Apa wis entuk lilahe pun? Wah. Wreksa jati kencana tak doyongke tak mbroke anak-anakmu kon ngusung. Nala Gareng Petro Bagong aja do salin sik. Iki jatine digawa bali ning Karang Kadempel nggo syarat srana wangunaning pendopo tuwe. Yo.
panus maning jajalan iblis lanak ora nyono babar bisa leko Semar Mentolo. Moko kudune Semar ngerti lambe ati ning Baladewa. Nggon kowe krasa iki ora lahir batin ming kanggo nyoba karo karepane Ki Semar. Lah kok Werkudara ndoyongke wreksa jati kencana ambruk tusuk karo Panakawan. Digeret karo kawula sakarang kadempel. Ye, Semar, balik Ki Semar. Moko Prabu. Moko Prabu. Laruta saking godha sang kuru kula yen amatosa sang Sri Soe ana pawongan wujudan sak katon satura yen tak pandeng katon tak kedhep ilang iya we iki wujuding jin setan apa wujuding sukma sangsara Baladewa wayahku nggir utuku wong bagus Baladewa mriyen pancen kurang permono nggonira nyawang kelan panjenengan ingsun wis padhakno ingkang kanthi tetelo iki eyangmu Kunti bojo ya Basu Kunti ya Basu Kethi Baladewa waduh mati aku dan kalepatan kula diagung pangasem Paduka Kanjeng Eyang. Iye, sepinten kalepatan kula nuwun mangapunten, Eyang. Putuku nggir, putuku cah bagus. Baladewa lan Sira Kresna. Sayekti ulun ngemban dawuh timraning iwang. Winenang ing undaran Dirbawana supaya merpeki kelawan jeneng para sakloron. Sang iwang pikulun marep Mahardi Kengrat kusparing dawuh. Kelawan Prabu Kunti Bojo, lamun aku kudu mrilakake wreksa jati kencana ing minangka dadi pengayoman pasarean. Ana ing astana Gandamadana diagem marang Semar Baladewa ngelingana marang kahananing Kyai Semar, ngelingana marang labuhaning Kyai Semar. Ora mung sira ingkang keputangan budi lawan Kakang Nayantaka, nanging eyangmu uga keputangan budi marang Kyai Semar. Wong atuamu si Basudewa ya keputangan budi lawan Semar. Yen mung wujuding wreksa jati kencana kinarya males kabejaning Kyai Semar. Kuwi durung ana sak kuku ireng apa sing wis diaturake Semar marang Turas Mandura Baladewa. Pinten kalepatan kula diagung pangaksami yang ngantos kata betan raos owel manah kula mboten nyumurupi dhateng lampahipun Kyai Semar. Sasampunipun Kanjeng Yang paring dawuh ing mekaten tumunten cumeplong raosing manah kula pindalu mampang wanci peteng babak obor sastra. Ikhlasna kula iki malah yen perlu sira putuku aja owel nanging bebantu marang gegayuhaning luhur Kyai Semar Badranaya. Ingkang tansah ora nate gunggung marang keperluaning pribadi nanging tansah dhisikake marang keperluaning wong akeh. Kang mangkono wajib mbok conto nggonira ngasta bawat perintah negoring Mandura pun yang kundur marang kasuwargan Baladewa. Bareng tak pitung nggonmu prapta ana ing negara Mandura duk nalika semana aku ngandhake ento aku ngimpi pinanggih lawan Kanjeng Eyang. Inggih.
Inggih menika impen ingkang badhe numusi. Yo. Mila saking menika Kakang Prabu sampun ngantos sowel, malah dawuhipun Kanjeng Eyang cetha kula ugi mirengaken panjenengan kinten sabiyantu kaliyan botripun Kyai Semar Badranaya. Kula aturi ikhlas. Sampun to mangke badhe pikantuk kanugrahan menawi paduka Kanjeng Kakang Prabu ngiklasaken dhateng menapa ing kasuwun dening Kyai Nayantaka. Yo, yo. Wis aku lahir batin ikhlas. Semar tak bantu gegayuhanmu Semar. Ing wukir marbak bang sumirat keneng sorote ing surya megalan kunung